Sragen bergoyang Moro Tresno Jos Makaryo Sinarangan Dio Samsun Kodang Alkalim Ugi dimenggarakan langsung lumantar terang foto video syuting dan juga tentunya Bukel Cakil Sragen. Diparani oyo-oyo jarene wong wis mangkat lunga dianteni oyo-oyo jarene wong wis teko kono wong yen ora kebenaran anane sajak katon tuwa wong yen pinujut ling singan anane sajak sujono warna-warna pandang wani nadyan durung katamu dewe tuga-tuga kamu wusik terima wurung samene wae. Pokoknya Bogel Mani Amburi kompak jan elok tenan kok. Wes bareng sampun pepanggihan nyatane njur luluh batine nganti wekah pepisahan atine njur tambah tresnane. Tan kantun kagem panjenenganipun Bunda Tini yang dari kota Sragen spesial untuk Bunda Tini. Diparani ngoyo-oyo jarene wong wis mangkat lunga dienteni ngoyo-oyo jarene wong wis teko kono wong yen ora kebenaran anane sajak katon tuwa wong yen pinujut ling singan anane sajak mung sujono warna-warna pandang wani nadyan turun katamu dewe tuga-tuga kamu wusik terima wurung samene wae. Senggak angger rokoke dobel nganggo dor. Jan adikku lanang iki. Tenangno pikirmu. Bareng sampun pepanggihan
Adi Mas Wakil monggo titip terus Mas. Goyongmu yo tresno iki tak titipne jaganan nganti salawase tresno iki ra bisa pisah nadyan adoh nang nganti papane cair langsung bisa ngluluke atiku rena wengi ra bisa turu yen kelingan solan goyongmu tak titipne jaganan nganti salawase tresno iki ra bisa pisah nadyan adoh nang nganti papane hae meleh 2 kali hae Mbak Eva. Matur sembah nuwun. Mas Herman kangen ati. Bablaske kangen ati, monggo. Mas Wakil yo Pak sing kaya mau. Nggih, boten kata lumpen medene Joke Indonesia ngaturaken wilujeng dalu Mbak Purnama Kinanti, Mas Suparno Parno, Mas Turut Raharjo, Mbak Wiwin Widayati, Botok Endi, Mas Warsito Warsito nggih. Sedaya kemawon malam hari ini yang mantap streamingnya bersama dengan cara foto, kami ucapkan selamat malam. Oh.
wong ayu padatanku ati susah wong kangen siramu nunggu amel bali rasa kangen ora bisa mari namung sira kang bisa nambani kok ora ana senggaan bogal tuwek mau nah Mas Kak, partu wis entek. iki bablaske ireng manis kelanganane juragane mie ayam kampungmu Mas Sugito dulur kulanang saka Karanganyar tentram Nggih. ayo malik barang co Aja semulang bagus terus kira bakal ayu kemana-mana orang asuhe aku bali bisa sumandi ono moro tresno bergoyang spesial kagem juragane mie ayam Mas Monggo, Mas. Sugito kampungmu Air man Monggo Mas. Cabutan Mas. Njur kelingan lelakonku zamane nalika kembang ulangan aku duwe kanca putri ayu lae Matur sedanun. sering dolan nang omahku perlune wong sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno Matur sedanun. mergo kelingan ireng manis ora bisa urip bebarengan senajan aku wis sumpah aku tresno lahir batin Bogel sing ditwantu mangantuk joget karo budrek joget karo budrek sik Mbah Bokel tuwek ndek. Bapak kel tuwe elek urip. oh ya Monggo Mas Bodrek. mung calaran perpisahan dipaksa omah-omah wong tuane wis aku ra bisa ilang margo kelingan ireng manis Matur sedanun. hey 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 hey
ayu langit lan batine sering dolan nang omahku terune wong sinau bebarengan tresnaku ra bisa ilang kemutan panise nanging suwon ora bisa urip bebarengan sanajan aku wis sumpah tresno banget lahir Mas tambah sithik Mas. Kung rampung. Sarampung isih. Ya, masuk Iki Mas. Bodrek iki direwangi Jiwaraga lho iki. Ya to, Drek. Pokoke muga-muga mak endang sehat ya to. Amin. Amin. Dongaku sak kanca-kanca Mara Tresna mak endang sehat. Amin. Ya. Mung jalaran perpisahan peksa omah-omah wong tuwane tresnaku ra bisa ilang kemutan ireng manise monggo Matur Tresna suwun, Wargono. Pak Irwan. Mas Bodrek nambah melih. Ayo diragil yuk. Hidik Damar Panji, Suparno Parno Banyu Biru, Wardi yuk. Pandeman. senggakane Pak Eko. Kak Yuli sampun lho. Caketan sakjroning ati datar luntur saya merani aku kowe dadi garwa mergo larek nek gubuk kasara Pak Dewarsa. Yo waras. Hai. Pak Eko, Pak Jarot.
Mas Gino. Siap Pak Eko. Akhir. Aku dilek ning sangkal putung. Jangan doain yang jelek apa, Bos? Ora, aku Iku goro-goro apa pas rendem ketutul hiu. Apa ketutul hiu ngomong, "Pak Eko, wis aku mulai hae." Mulai karo sapa? Mulai karo Cak Yono Soto Malang. Pak Jarod malah pucet terus. aku pucet soalnya mak 180 derajat. Well. Lah kok ya sehat lho. Terus mandok. Mbah Eko nikmatin. Catetan sajroning ati. Jangan lentur saya merahati. Kowe dadi garwa merlerer nang guwa asmara. Karang kades bendungan wewengkon malang. Long banyune buka kenangan. Saben dewan tumuju ing brang wetan. Lotu metes atiku trapapan. Lungguh jejer dan halus sering mandi. Orang lawas dinongko dadi kasure. Catur neto laras kembang asporo. Sumire angin buka rasa.
tuwek rasa kumlin. Kunjuk atur dumateng panjenenganipun Bapak Eko Blondonge Wong Ponorogo. Beksa trayok sinarengan campur sari widya laras. Makarya sinarengan Raja Wali Audio Sound System dipun garaken langsung lumantar celah foto video syuting. Ugi katur Wong Suparno-parno. Sopo sing ora kedanan mripate lalak-lalak ngawe-awe kegugah rasa atiku yen hanyawan solah lan selagamu sayange anake loro wis duka ono kenya kembang desa apa bisa keturutan momong putra urip bebarengan aku kedanan Rena wengi mung tansah kelingan kedanan prawan ibarate kodhong kaya lintang tarewangi pati geni jayange ayo Gil lulur atine ora bakal lali mung sliramu wong sing tak tresnani yo laras Jumali spesial Ponorogo bergoyang asik. Ayo Dek Randy, Dek Novia. Yuk, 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 yuk. monggo Pak Wit. Sopo sing ora kedanan mripate blalak blalak gawe gawe ketuka rasa atiku yen anyawang esem lan guyumu sayange anake wis rondo rondo desa desa apa bisa keturutan monggo Pak Iko. Aku kedanan rino wengi mung tansah kelingan kedanan prawan ibarate kodhok gayo lintang bablas ki sesideman siap tak rewangi pati geni papriye ben lulu karep atine aku ora
kamar Panji. Ini putra liwat kincane alismu dewasa kandang rasane atiku nantian wes lik serius aku isih mampu ngladeni solahmu mongko kowe jagono latihan bocah guna kuasaan limpo jiwa ragaku kok kurung kanggur mampar mamprong kalah kadya urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke masak isine rencanane ngoten Pak Wit kowe rencana apa wae najan sesidepan patenono timbang pepisahan mrenjakan sulistyo tak rewangi saputono marang keluarga karolan putra Pepeleng Pak Joko